Terus mbok cepet di meneh. Balik ini lho bisa. Ada ora trimo. Dan temi matu mun ora trimo. Aku iya. Sopo temu jeneng? Tanro kan. Oh? Ada sing ngantem siji lemu. Pek sampe ceblok gilik. Mesti jimer remuk. Ya ayo golek iya. Golek yo sing lemu mo yo. Beresin. Yo, Dal. Aduh, sampai aku kali mengkis. Kamu cek orson yang merdapak nih, kamu ngono. Wis, sementing aku menyelamatkan diri. Wis kono urusan carry. Wis ndak masuk belas. Sementing aku selamat. Iki nyapa to, Son? Wah, aku mbok tinggal kembang, Mbak. Lah piye? Peh remuk kabeh awakku, Mbak. Banyak orang tak tinggal aku dhewe remuk to. Gak trimo aku, Mbak. Gak trimo piye? Digoleki arek, Mbak. Bah, digoleki tenan. Tatak iki. Tatak, Mbak. Udah ya. Udah, Wis Mbak. pos, udah. Oke, lanjut. Piye ning iki? Golek ini ndine, Mbah. Nang kono rene. Oke. Bablas ayo. Oke? Bablas saya. Oke. Hei, ampun, Bang. Dan ini ndi to jogel ini? Rene jelas. Golek iki mau. Oh, iya. Iya to. Yo. Weh, tangkruk ning kene. Gil. Karo dinteni musuhe mau nate kok peh. Sopo elek. Piye to musuhe? Ora Teni ket mang. gel. Wis ora nggowo blas aku, ora nduduk Pek blas. lek mau malikna api ya. Iya. Wis piye? Inteni sik ning kene. Oh, elek pal. Iki to jane musuh. Ki ngene ae, Nyang. Piye? Dinteni kene sik diluk ya to. Sajaran dunggul, parane prapatan. Piye? Iya wis ayo. Masuk prane. Ayo wis gendane pewarani ya, Dek. Kemplung. Goblok kowe iki. Tak nek Goblok gel. Lha ke? Ndi? Ke? Ndi? Weh yo, gelut yo. Woi, Gelut ayo. Reno. Tantang ini lho. Reno nantangmu. Ayo. Wan. Ayo gel. Matane kene kancane goblok. Ayo serang. Niti bah yo. Oke lho, Bah, Bah. Buat Bah. Di. Kae. Ojo maju dhisik to. Tuh. Sego tak sikak resik, apa nek dapuranmu? Klo, bogel si pras sejati. Iki lho, onyeng Philip. Rene yo. Maju le. Kemakimu tak layani bosku. Iki lho, Orson sang pujaan hati, ramundur blas. Budal tok. Sepele, Bos. Betul juga ini gitu. Ayo ngisin-ngisini aku. Aduh. Asal. Wah. Wah, Nek ora kowe gak sepele, Bos. Tembune ngono kuwi. Hop. Lek domonge keangeleran cacah iki. Hati boleh panas, tapi pikiran tetap tenang. Oke?
Lah kowe no lho sing bandemi mau. Wes aja dibahas. Kowe sing nyetrum. Lho, wes. Sementing saiki linggo bareng diomongne sing apik. Kabeh kudu damai. Oke? Oke, saiki linggo bareng ngobrol. Hilangkan semua rasa emosi kalian. Yang penting sekarang happy-happy bersama. Gimana? Oke. Udah bos. Oke, kita duduk dulu. Sementing lost doll. Oke? Oke. Wis, saiki linggo ning kene dirembokne bareng tanpa emosi, oke? Oke. Nah, ngene kan penak. Aku model sing ra trimo lho, Bos. Sing wis ki ya wis. Aku mau ora trimo jane. Lek kabeh-kabeh gak Trimo, trimo, wah ora dadi. Kabeh iki butuh pikiran tenang. Aku wis tenang, Bos. Iya, ngerti aku. Jadi kabeh padha tenang, ya toh. Pikiran itu boleh emosi. Yang penting kita seduluran. Ngono, Bos. Lah iya toh. Wis ngene saiki. Padha salim-saliman. Seduluran, aja sampai kendor. Oke? Oke. Wis, saiki jenengmu sapa? Kok nantang ngono to? Ora nantang, iki takon jenengmu tok. Kenal no. Sapa? Dogal si Prias Jati, Bos. Dogal. Dogal Prias Jati. Jenengmu sapa? Onyeng Philip. Onyang Philip. Nah, jenengmu sapa? Orson pujaan hati. Orson pujaan hati. Peh. Orson. Gak trimo. Wes aja gak trimo. Sementing iki wis seduluran, kabeh padha berjabat tangan. Oke? Ya. Jabatan tangan dhisik. Nah, deal. Oke, saiki bareng-bareng Jenengmu sapa? mlaku budal ning. Jenengmu sapa? Lah, jenengku ya Mbah Gembul. Lah iya ta. Wes saiki budal bareng mlaku ning omah. Enek kopi, Pra. Ya enek Mbak. to, engko ditukokne ning kono. Berapa enek, Pra? Ya enek. Wis budal rono yo. Wis, ayo. Ayo. Beh. Nah,